butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe ayo dulur padha mirsani kebiaru Cerebut Diwijaya Sepinamale donga kula katur jenengan sami kang sampun rawuh pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ugi matur suwun ugi kunjuk saking dulur-dulur Karang Trauma. Nggih. Karang Taruna sing cantik iki lho ndek sebelah panggung. Lah nggih matur Nggih. sembah nuwun. Saking Dawar Merayu. Heeh. Matur sembah nuwun rawuh. Yuk. Nggih. Ben ora ketelarung-telarung to mriki. Anak-anak ae dhewe diceluk adik-adike. Monggo dipun aturi. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Bella dan Neng Adis Arista. Lali aku Pak Guru saking Balung Panggang. Sugeng rawuh Bapak. Iki bengi iki temane brukut ketok mripate Pak. Kaduken. Napa? Masuk angin. Oke. Regesi kok Jombang anjing. Bul, pokoknya wis sukses selalu. Pak Guru, panjang umur sehat. Aku kadang bingung, kadang brukut, kadang buka-buka. Ngerti ya dhewe ngono iki. Gak ngerti belas aku. Momor tresno dibelani Tak rewani yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewani taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe Merdeka. Kasep Sampun dipun ayahi Mbak Bella kali Mbak Adis Kang Arista. sampun ngintunaken bedayan Sekar Sari. Nggih. Selajengipun yuk. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Marsha dan Ning Dias. pikiran nang jombang mampira sengon lemangkena akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mesine Marsha sesarengan anak wedok iki apa jenenge? dia Sampun nglakonaken bedayane. Selanjutnya yuk sing duwe iki lho Mi. wah Ayo sapa? ado-ado teko Jombang mrene. Sanana disco. Kalian Neng Rani. As. Wes sampean tresno dewi.
Samian judi gitu ono sing ganteni. Benang lawe klosone apa yen aku emo Mangan bandeng dicampur roti, bojo kandang pancen manas hati. Bayangi kopra ojo dipakoni, bojo tandak pancen manas hati. Alhamdulillah selama aku tadi tanda gak tau malas hati bojo gak. Terus Dikepruk bolak-balik aku. Monggo lajengipun sabaripun Mbak Nanas salih Bu. kali Mbak Rani dipun lajengaken Pelantun tembang Manis Campur Sari Budi Wijaya, Ning Putri Ardila dan Ning Wikum. anyar iki rek. Anyar. sak lembar godhonge ciper watana sabar nganggo aku terus mikir anjang-anjang ngepilingan gawani manjang gadekno pikiran Jambu alas kulit hijau, sing digagas wes duwe bojo. Seneng bojo ojo kemaki, beda bojo beda rezeki. Sabaripun Mbak Vikum kali Mbak Putri dipun susul to mriki Sing duwe horeke Jombang. Horeke Jombang. Nggih. Jerakan-jerakan yuk. Jerakan-jerakan tok. Sing duwe kuade, Jerakan ludruk. jerakan lodruk. Jerakan duren. Nyusul. Jerakan duren. Nggih. Berhubung duren gak terik, matoa. Matoa entek ganti asem. Iya. Gak. Bisa digas. taune kupat bumbune mriko yen kapan nyuwun apura bayange koprak akeh dikime dipikat mereka akeh jadine Blok. Lo lak temenan sing Kali duwe dok horeg. sing duwe horeg. Nggih. Ampun supe Mami. Nggih. Like komennya di channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Oke konjo kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya TV nang kono ono film humor pendek. Nggih. Saiki yang terbaru campur sarine Delewung yo. Delewung. Juga ono ludrukan humor. Ludruk humor. Kami kepingin delok misteri tentang seniman sak Jawa Timur nang Gundul TV. Gundul TV. Di like, di komen, di subscribe untuk kedua channel tersebut. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, mboten supe matur sembah nuwun kagem audio yang kerja bareng di sama THJ. Ngaten napa, Nggih, Mbak? audio di sebelah kiri panggung. Matur sembah nuwun nggih atas kerja barengnya pada malam hari ini. Lightingnya yuk. Lightingnya gak apal iki. Lightingnya apal Pak dhewe Fortuna lighting. Fortuna. Nggih. Dipun lajengaken paling Pengreman asli
Budi Wijaya, Ning Susanti dan Ning Marimar. Iki legging canggih Fortuna. Wingi gandeng legging mendrik legging. Tak ketok belas. Trekonek gagak radio moncang macet bojone loro. Bojone uwong pancene enak. Kabeh pelaris. Pelaris. Loh. Kena ge tuku gula setengah kilo. Pelaris bisa Mbak Susan hari. Monggo dipun aturi sabaripun Mbak Susan kali Mbak Mari, Dik. Di belakang Ning Marimar akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky dan Ning Yuni Suyanto. Disusul Mbak Titin. Oh, 3 seniwati sekaligus. Iki trio, Mbak. Oke. Ning Titin Mustiko Waras. Trio wek-wek dari ini. Aku manut sampean to yo. Trekonek gagak radio moncang macet bojone loro. Tak suwiri dadi sawe, tak cukup mangan dari selikur. Tak pikiri ramelu duwe ketok liya mancing sedulur. Mbak Rizky, Bu Titin kali Mbak Yuni, sampun. Monggo dipun lajengaken. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini, Mami. Oke yuk. Membuming. Membumi, Bu, membuming. Oke. Ning Endang Sukentut Dalam sinetron Penyesalan Tiada Akhir. Ning Sartini Dalam sinetron Pernikahan Dini. Mundut rambi ning pasar babat tresnaku suci dunya akhirat bisa gabang ya rapi bisa nyuling bisa nyawang rapi bisa nyanding. iku kok kaya awake dhewe ya. Nyawang tok. Sabaripun Ibu Sartini Jujur, kali Bu ya. Endang temriki wonten senior saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Lamongan, disusul Ibu Mary saking Mojosari. Mojosari, Ibu Irma Arifin saking Jombang.
sewot kocak kaci banyu tak sewot sapa wae bakal ikut tak kadang api kaya sedulur sapa weruh bakal pisah. Baik ya. Nggih, Mami. Nggih menika mau sedaya seniwati saking keluarga dalam Lodruk Budi Wijaya kanthi padatan saben bedayan Sekarsari. Nggih. Ugi sembah nuwun sanget para rawuh ingkang sampun mirsani. Sehat selalu nggih. Langsung nggih mawon monggo. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sumonggo ning mari. Kopi susu ala tangan asik kecang goreng panas sisa yo wong disedia akan nyorong meja yo jasarane lutruke kucing sayang asik sindene ayu kemana wis kadung jadi langganan nimbang sing bisa sengale Atur sedaya sedulur sabu bareng-bareng Bu Dewi kopi susu tangan asik kacang goreng panas sisa yo wong disedia akan nyorong meja yo jasarane warung telu pinggir dalan sing dodol mandang wis kadung jadi langganan nimbang sing bisa sengale aku yo kata-kata hari ini Om Sono Hari ini dirimu apa diriku sing kata-kata kula ya sikat jalan-jalan ke Surabaya cakep
kata-kata hari ini Mi. Mami Oka kata-kata hari ini Mi. Ayo dirimu Mi. Jalan-jalan Jalan-jalan nang Surabaya. cakep. Ojo lali mampir Jakarta. Mantap. Ono ludruk paling ternama yaitu ludruk Budi Wijaya. Wah. Anget kopi susuri gombok rodia kenging awet lagu kodam yang gelong gedang goreng ini aja eka pilih Satu tembang lagune susune Mbok Rodia ini juga ada di channel YouTube Budi Wijaya TV. Campur sarine Delewo. request Pak Lagune Pak Guru tok pokoke. belum kini lukanya hatiku luka bekas kau sakiti dulu hadapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cintaku dan sebelum kau kembali padaku baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta turutkan puaskanlah hatimu nanti baru kau datang padaku Simokerto istimewa. emole Kini carilah olehmu kasih pengganti diriku lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu sebelum kau kembali padaku baik puasa hatimu dari cinta lain cinta turutkan puaskanlah hatimu
Satu tembang baru kau datang padaku sudah hadir. Balen. Kembali bersama Budi Wijaya.
tebang lagu umpama sampun kabirang tepriki. Nyambung kuat mati. Nggih, perform terakhir wi. Yuk. Nggih, monggo Mas Jono. Yuk, berikan HUT Indonesia yang ke-8. Kali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap kerja, membanggakan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka untuk bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, membanggakan Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, membela Indonesia. Kita tetap setia, membela negara kita. Mbak Inge. Gimana kau patatan saben pedayan sekarang saringan sampun dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga film Ludruk Budi Wijaya. Aku katut mlebu. Yuk, ana informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Robi. Yuk, jarine wong Jawa nu nenen jroning suku kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cik bejo sing eling. Among rasa ugi among wektu jumbo kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser merintih di malam hari. Dan kula Neng Inge Wijaya Ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.